Ayo, piye Pak? Umur ampan wis padha entek. Beras wis padha entek. Lah sesuk dhewe iki mangan opo, Pak? Tapi enak. Oh ya musimnya lagi ngene. Obetan sepi. Apa-apa wis jan angel. Koneh barioyo ngene iki. Tapi carane sampean kan kepala rumah tangga. Pak, niki telung ditangkas wancine bayar kuliah lho. Artone sampun enten apa dereng? Ayo, siji urung temu solusine, tambahan maneh. Iku kan wis tugase sampean to, Pak. Wis kono, nambah upet kono. Iya, aku lho becik. A few moments later. Ngapa, Bro? Ngawasin dhuwur ae. Apa nek cuyune? Matane ngene ya. Ora ngetinggal semumut ngene, mari bodo tek tak sembarangan ngene. Nek gak entek piye? Wong awakmu enggro wagas ngono kok. Jancuk. Kowe gendeng, aku gendeng. Wis enak apa? Ae glot ae. Raimu. Mari njuk sepuro kok ngamuk-ngamuk iki lho. Lenggo sik. Sing enak, sing anteng. Tak celukne ambulane wong gendeng lak kapok. Wala raimu. Ale ora. Ale. Oh, jane wong gendeng tenan. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Lho, jeneng omae, lir-lir kono lho. Lho cewek. Entek tak duwe jeneng kayak bapak. Nih, gue Pak, hari 1 juta tok. 1 juta isnya kapan tambahi? Nah, Ayo, semua nama ya. Kon golek cewek nyasar bapak, malahan. Bapak dulu sih. Malah, nggih pun. Hati-hati Pak nggih. oh, Mit bomat damit, zaman saiki zaman sulit. Golek duit direwangi muga mabit. Golek utangan padha gak duwe duit. Duwe bolo medhit-medhit. Rewangi maling korban jelit kecirit-cirit. Mbah demit. Mimpen ono aku, nomor kok bengi. 1 jam kemudian. piye kro? Wis entuk ubutan apa gurung? Kene tak rewangi mbah yo cipaka ngene ayo. Lah ngene ae awake dhewe, enake dodol klambi bekas ae lho. Eden. Lah kok beli sapa? Ya klambimu karo klambiku to sing didol. Ngono ta? Tangane mumet ae. Ya wis ayo. Yo, ayo. Nanti soalnya iki mang gak teko-teko iki. Lumayan nih, guys. Ini gombalanmu. Iki no, Bos. Delok. Bayu lah iki lah yo. Gombalanmu tok iki jenenge. Niat ora sing jane. Kamu piye, Bro? Niat pol iki. Didelok ta iki lho. Iki lho. Oh, kok ngono wis gak apa-apa wis. Wis ta? Wis. Nah, aku api iki lho. Lah, Ya wis gak apa-apa. Sampe yakin. Yes. Ayo. ayo. Dol. Masuk ya nih kene lah. Bayu, mosok pon kene, Kro? Salah. Penting yakin. Sik, lambene sapa iki? Nah, oh, labine wong man. Nah, Oh, ya wis. 3 jam kemudian. Dino iki kena apa sih? Apa iso dicolong piye jan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, asune teko iki.
Sabar, sabar demi tujuan yang mulia. Ya Allah, apa sih Pak No? Ora. Maksudku enak Pak Toh. Enak apa sih Pak Toh? Mboten dipinarak rino Pak No. Oh iya. Kono. Menarak sih. Wes, tunggu kono sih. Piye? Enak apa tuh jane? Ngeten. Wis ora enek. No. Ora enek. HP kowe mari jambret uang kok. Kula ni dereng cerita napa-napa lho. Oh iya. Cerita apa sih? Yang cerita. Wah, iki nek ngomong langsung jelas ra hasil iki. Urung-urunge kok ngono kelakuane. Ngeten lho, Pak. Yang sepak kula niki gerah, kudu dioperasi. Kula niki wedi lek mboten ngonangi wong tuwa kula. Dan iki kula betah harta 10 juta. Kula niki bingung ngajenge golek teng pundi. Alah. Secuti. Segala sesuatu nasib itu tergantung karo Allah. Wis sik. Kan ono kene. Alhamdulillah berhasil sang dibaraku iki. Lumayan oleh silian 10 juta. Coba toh. Duit kayak operasi wong tuamu. Wis mboten repot-repot Pak. Sik. Ibumu wis gak enek. Wong tuamu lanang ya wis ra enek. Wong tuwa ndineh iki. Heh, kula celengi Pak. Damel sok jenengan. Jangan kan wis tuwa. Dadi wong tuwa. Oh. Udah bontongnya kali. Kali. Hei. Oh, lah company londo aja nih. Sis, betapa neh ngene iki. Adol Magicom wis, paling dadi dhuwit. Bu, Magicom adol sih ya, ora tau kangge. Yes, bos kamu is pusing, yes, bos itu mah tolong nisan tok ya. Wow, cepet. Pae tak becik. As bos, kamu betul, as bos. Dek omahe to, Dek. Kok sakjane kok akeh pikiran to? Iya ya Mas, durung kas bayar kuliah, bapak ya kurang enek duit. Bingung aku Mas. Jane kuliah terus nih ora ya enake. Terus to yo eman. Butuh dana piro sih jane ke kuliah? Sekitar 10 jutaan sih. Walah sakmono ta. Wis nyoh kene dhuwit seminggu kabeh. Tapi kok turane tak transfer ya. Payo tenan to iki Mas Gato. Yo tenan to, Dek, opo sing gak gawe sampeyan niku? Matur suwun banget loh ya Mas Gato, matur suwun. Alhamdulillah ya Allah. Wong matur nuwun tok. Matur nuwun, gak luwih teko iku. Tapi to Mas Gato. Yo ini no. Gelem gak? Loh, gak gelem to, Dek. Mas Gato ngono-ngonoan barang. Ya, iya toh. Mas Gato tak tinggal sik ya gitar lompat-lompat ning mburi. Oh iya. Kulapo kok eling mbek Tami barang. Pacaran 2 tahun, gak tahu jidatku tinyot. Lah si kita iku mang, pas menempel kok bekecot. Top. Indahnya pergaulan. Cup. Ayo kan Dile. Salah niku lho Pak saking omahe kita. Oh, bitae kok ora enak liyane ae. Lah piye lho Pak cinta mati mentok. Walah, Lah sampean nanti ya iku rono. Karani Pak To, tak jak gelut. Ngapusi aku lah kono. gelut. Iya. Walah semangat Pak lek gelut e. Tenan. Cuk, geger semangat los. Tak nani sopo. Dasi Pak, dasi. Semangat Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Nos, Nanti Ibu Mucahayo. teng LinkedIn Pak Nos, sekedap kula timbalane nggih. Iya, celun. Pak No, pinarak Pak No. Oh iya. Aduh, Wonten apa Pak No? ngene lho Bu. Nanti lek to. Niku, ngapa jenenge Pata Supet. Cirangan mata supet nopo lanang mboten jelas ya niku. Oh, ngono. Ngene lho. Pak To emang nyelih duit aku. Sajake kok wonten enek apa to? Niki lho Pak No, karang paun sedon tek. Benjen iki bingung ngajenge mak nopo. Oh, ngono ta. Wis nyah, titik ae ge blonjo.
Bagus sing biru to Pak No. Lah sing apa berarti katanya mengisan dah. Oh, sing apa ya nek sarate? Apa to Pak No? Nah, ngono ta. Ya, wes. Ya ngene to Pak No. Ya, Ah, kok repot-repot mawon to Pak No. tak kira wis lah, gak perlu dibahas maneh. Bengi iki aku perlu istirahat sing cukup. Mergo waktu adalah uang bagiku. Eling to Tinem? Apa sing tak omongin Mang? Siapkan air panas, saya perlu mandi sekarang juga. Saya tau Pak. Buka tinung kan bojone sampe sing omah kae to. Aku kan buta wae to. Aja kleru bojo lho sampean. Oh iya, keliru titik ora apa-apa tah. Iso ae sampean Pak. Duk. Duk. Dalam, Bu. Sampean metu ndhisik mbek ladone sampean jeli tas opo kuno. Kalau wis sak jam sampean baru balik mulia gak apa-apa. Sik to, Bu, lah metu nandi to, wong aku gak arep nandi-nandi kok. Alah yo ning ndi ngono lho, Nduk. Wah, samune. Nisan ibu titip, kanjute ibu wis padha jebol kabeh. Walah, nggih pun, Bu, belum dal riyen. Plastik, Mbak. Guys, 2 jam kemudian. Yang ben karku. Emel aku rono. Kene-kene, Pak. Apa, Mbak, pada tonton? Telas cak bensine. Loh. Telas ta bensin iki? Heeh, Cak. Lah kuwi cekel kita apa kuwi? Bensin, Cak. Lah iya lagi tumbas iki mau. Guys, kene sik, menggo kene cahayo. Kene sik, lungguh lek. Lagi apa, Cak? Siku. Ciyo iku. Ojo ciyo. Kok iso diombe to, Rek? Mau wedi sih kowe. Lah iya, kok mau to? Lah aku mau nonton gak mana lho, Cak. Lah kuwi kan esku, kudune kan permisi sik. Cak, es tak ombe ya. Ngono. Ya sebenarnya to pli jenenge arek ngelak kowe. Ya wis tak balani, Cak. Ya serasa dibaleni. Wis kadung diombe ya diombe. Ya wis, Cak, ame tak ombe ya. Kasep wis kadung mau ombe kok. Piye sejak kiplik iki kok? Lah piye wis diombe kok. Sik. Oke Mang, lapo ditonton iki Mang? Entek bensine, Cak. Entekan kok omah. Ki mang aku lagi tuku bensin. Amal lek ngomong mbek arek kuwi rada banter, Mbak. Arek wis do mingket mango panggah. Gak dong ae. Lah, ngene lho. Berarti sampean kentan bensin kok omah. Ki mang mari tuku bensin terus lagi mulai. Lapo gak ngisini bakul tah ngisini kene? Lapo mau ditonton? Lah kan ketaan bensin ning omah. Ning isine ning omah to, Cak. Sik sampean tak takoki. Lah iki enteke nanti. Ya omah. Kudune ngisine ya, Nek. Omah. Loh. Ya padha ini bakule. Yo, ya ning kene. Padha sumpah wis padha. Ya ora padha to, Pli. Ya padha. Maksudnya ngene lho, Cak. Apa sampean kentaan bensin ning nggon ada? Keadaan sampean ning warung bensin. Sampean ngisine ning ndi sih? Ya ning warung. Ya maksudnya kan iso ngisini kene kok gregetan Mas. Pak, kok cengok. Tengah piye to? Lah ngomahe sampean lho 5 kilo. Mosok arep mau tonton terus. Wis kene, tak isekne bensine. Dah. Iki piye buka jok iki? Lho lak cengok tenan. Ya aja to, Cak, gak konsisten mengko aku. Ya aja, Cak. Kene bensinnya. Alah, bong. Wis, biar film garek tinggi. A few moments later. Monggo Mas. Monggo dipilih. Wes sampean pilih kabeh Mas. Entekno kabeh Mas. Wike Mas ya. Yo aja kuwi ta. Ben ta, rapopo iku. Jare mangkon milih kabeh ya iki ae to. Lah kuwi dhek wong Wis ta lah, gak apa-apa kabeh. ngono ta? Iya. Ya wis.
Gak apa-apa, tapi milioneh. Oke. Ditongkas. Oke. Leh, pelanggan mana leh? Pak To. Monggo dipilih. Monggo. Pilih apa sih cak? Aku rene golek ubetan kok Iki lho arep nawakne Magicom. Alah, masalah neh iki. Oh alah Pak To, kene dhewe melok momet ya Yohan. Yuk kafe kok pada bingung golek ubetan to. Ngene wis. Emel aku kabeh. Tok dhewe akeh nggo. Wis ta, penak-penak. Tenan ta iku le. Aja omong kotor lho le. Tenan, Pak. Lah piye? Gelem pogat jane. Gas wis. Ayo wis, daripada mumet. Wis ae, baru. Lah, pertama pemanasan sih ya wong ya. Ben lemes. Oke, ayo ready? Ready. Walau wadon, rock gede-gede caletet. Mas, neng ini sarane, kalau dekot dingin iki. Lah iya. Sabar ta, iku mah kan cek pemanasan. Wis tangah manut aku. Remuk. Beras habis, lipe solusinya. Lah, iki wong solusine. Terokno gerakanku, terokno aku. Oke? Oke. 1, 2, 3. Kae jak lakon opone sih yo. Lah yo golek pangan sak emplokane direwangi sampe polahe kaya ngono. Ngono lek duit citeng ae wis bingung golek info karaokean. Lah yo wis rupane ra memper, lawane banter. Jak lakon apa terun-run. Piye to, Pak? Sampeyan kasih assalamualaikum. Lali, Nen. Lali, ya. Ketekan kita langsung lali. Ora lho, wis tak lali yo. Yo ki. Biasa. Kok jingkat tuh? Kapal. Ya, kapal. Oleh utangan, sahabatnya gak ada duit. Duit konco, apa mah? Golek utangan sambate kabeh gak ndek duit. Lah ya wis rain. Iki ka apa? Wit tomat kamit zaman saiki sulit golek duit angel. Kok angel. Lah kok curhat kok. Mohon moco mata curhat. Golek le. Golek curhat. Curhat. Golek ne. Angel dong. Sen gas. Golek sego sama. Golek makan samplane bola. Bisa. Kayak mau wani ngono. Tapi ngono dinginnya. Duit bolong. Seto. Kok ning bareng angel guyu ae. Balik pisan gas. Oke. Balik. Wit tomat kamit zaman saiki golek duit angel.
Raimu kok lirike udah Komat Kamit saiki zamane zaman sulit. Komat Kamit saiki zamane zaman sulit. Action. Komat Kamit, boleh duit. Hilangnya San. Otaknya hilang, otaknya. Otaknya hilang. Uangnya. otaknya hilang.